Ahlan wa sahlan kami ucapkan dumateng panjenenganipun Bapak Haji Anwar Zahid saking Bojonegoro. Kula suwun sedaya ingkang rawuh lan ingkang sae diatos-atos barang bawaane sedaya. Monggo sareng-sareng midhangetaken matos ilmu, mendengarkan ceramah agama Mau'izatul Hasanah yang akan disampaikan oleh guru kita panjenenganipun Bapak Haji Anwar Zahid. Dumateng panjenenganipun wekdal saha pangeran kami semangkaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Alladzi an'ama alaina wa hada. Walladzi أمرنا باتباع ملة إبراهيم حنيفا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب الملك الأعلى وأشهد أن محمدا عبده ورسوله نبي المصطفى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد المجتبى والمقتفى وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Amma ba'du. Ulama anal ajilla, para bapak kiai, ibu-ibu nyai,
para pengasuh pondok pesantren, pimpinan majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat, para sesepuh lan bini sepuh ingkang dipun mulyakaken, ingkang kita taklimi, Ustadz Fandi Irawan bersama grup sholawat Al Mbuh apa arane yaiku muga-muga tambah syiar, tambah manfaat, tambah barokah. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatan bersama jajarannya, Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek ingkang sangat kita hormati, Bapak Kepala Desa sekaligus Sohibid Dakwah di majelis mulia malam hari ini bersama ibu dan keluarga, dibantu panitia, dibantu keamanan saking TNI, Polri, Linmas, sahabat-sahabat Banser ingkang kita tresnani, tamu-tamu undangan, hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, adik-adik, sedaya jamaah ingkang ikhlas nderekaken majelis niki sampai donga mangke. Muga-muga sedaya dipun paringi panjang umur, sehat walafiat fi taatillah. Muga-muga diparingi gampang urusane, dipun paringi lancar lan barokah rezekine, sakinah keluargane, soleh solehah putra putrine, istiqomah ibadahe, bejo mulya selamat dunya akhirate. Monggo kita ngaji genah-genah mawon, nyantai-nyantai, angen-angen dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sittina sanah. Mikir sak jam iku luwih apik tinimbang ibadah sunnah suwidak tahun. Awane digawe poso sunnah suwidak tahun, bengine digawe sholat tahajud suwidak tahun. Iku mikir sak jam. Lah nek mikire 2 jam ya 120 tahun. Lek 3 jam 180 tahun. Lah nek uripe sampeyan niku akeh mikire, berarti akeh ibadahe, akeh ganjarane. Mulane mikir iku penting. Sampai ten Quran Gusti Allah sering ngelingno kula sampeyan, afala taqilun, afala tadzakkarun, afala tatafakkarun. Kula sampeyan dikongkon sing akeh mikir. Mergo wong iku iso apik iso elek tergantung pikirane. Lek pikirane apik gampang dadi wong apik. Lek pikirane elek yo gampang dadi wong elek. Pikiran apik niku mlebu nang gone otak, mudhun nang gone ati, mancep dadi tanduran apik. Akhirnya omong sak omong apik, obah sak obah apik, sak polah tingkahe apik, apa ae dadine ya apik. Pikiran elek iku mlebu nduk gone otak, terus mudhun nang ati, mancep dadi tanduran elek. Akhirnya omong sak omong elek, obah sak obah elek, sak polah tingkahe elek, apa ae dadine elek. Wong iku lek kadung pola pikire apik, sembuh barangnya ya apik, wahing ya alhamdulillah. Mergo isine pikiran niku zikir. Ana lho wong wahing iku gak alhamdulillah, bakso, tahu,
mergo isine pikiran departemen perbadokan. Lek pikiran apik ati apik melaku kesandung jedet innalillah astagfirullah ya Allah iki refleks otomatis. Tapi gak kabeh wong iso ngono. Lek pikirane elek melaku nang kesandung jedet sing metu kebun binatang. Wong iku lek pikirane apik weruh tanggane sugih ya pantes ae sugih, anjene nyambut gaene mempeng, wiridane ya kenceng, sedekahe ya akeh, pantes sugih, apik pikirane. Lah nek pikirane elek, weruh tanggane sugih no, ya sugih wong gak beres. Aku gelem ngono sugih ket biyen. Mangkane apa ana arek loro ya kenekan teko kono iku. Wong iku lek pikirane apik, ana tanggae melarat, ngono ku ya penilaiane ya apik. Saaken cobane gak karu-karuan gedene, sampai donyane entek, anjane iku wong istimewa, disayangi karo Gusti Allah, akeh dikeki coba. Nek pikirane elek ya gak ngono, weruh tanggane melarat ngono, ceke kualat. Anjene lambene wis lecek. Pikiran niku lek apik Bu, tengah wengi krungu tanggane nang jeding kracak-kracak kate tahajud wis wudu. Lah nek pikirane elek keramas terus. Mulane mikir iku penting. Urip sampean kok akeh sampean gawe mikir, berarti akeh nilai ganjarane. Yo ngono ku sing diarani uripe sampeyan barokah, umure sampeyan barokah. Umur sing akeh ibadahe, akeh ganjarane, masya umure gak patek dawa. Ana lho umur dawa tapi gak barokah. Rubba umrin ittasa'at amaduhu wa qallat amdaduhu. Pirang-pirang wong sing umure dawa tapi kebagusane mek titik. Jadi umur sing barokah iku gak kudu dawa, umur iku kaya sawah. Sawah iku ana sing amba tapi panenane gak sepiruwa, hasile mek titik. Iku gambarane wong sing umure dawa, ibadahe titik, kebagusane titik, ganjarane titik. Ana sawah iku gak pati amba, ciut tapi panenane dadi hasilnya maksimal akeh. Iku gambarane wong sing umure gak patek dawa, endek umure tapi ibadahe akeh, kebagusane akeh, ganjarane akeh. Sing gak paham, umur iku kaya dompet. Dompet sing apik iku gak kudu dompet sing dawa, tapi dompet sing apik iku dompet sing akeh duwike. Enggak mesti kok, kadang dompetnya ndek tapi isine duit bek mentek-mentek sampai atos, ndek tapi atos. Ono dompet iku dawa 9 meter nyampluki tangga-tanggane tapi gak ono duwike, oleh dawane tok nang lemes ono model. Sampeyan pilih ndi Bu? Dawa lemes ambek ndek atos. Dawa atos niku cagak listrik jabuten niku. Lah saiki mikir apa? Iki kaitane karo acara syukuran khitan Ananda Muhammad Dusyafa, putranipun Pak Kades. Nyuwun pendonga muga-muga dados putra ingkang sholih, lebih hebat daripada ayahnya. Tanda orang sukses itu kan punya anak yang lebih hebat daripada orang tuanya. Itu orang tua sukses. Kula yakin bapake Pak Lurah niki wong sukses, nyatane bisa mendidik dan mengantarkan putranya jadi kepala desa. Padahal bapake sian mboten kepala desa Pak Lurah nggih, TNI AD Tani Angkatan Duran, tapi nggak ada anak iso dadi kepala desa. Hebat. Tapi sing hebat bapak ini dudu arek iki.
bapaknya Pak Lurah ini sukses hebat, mergo duwe anak iso dadi lurah. Lah Pak Lurah iki sukses tagak, Pak Lurah iki hebat tagak, ya tonton meneh anak-anaknya Pak Lurah ya apa. Lek anak-anaknya Pak Lurah iso lebih hebat daripada Pak Lurah, berarti Pak Lurah hebat. Putrane iso dadi camat, putrane iso dadi anggota dewan, putrane dadi bupati. Lah ini anaknya lurah kok terus dadi belantik wedhus. Nah ini berarti Pak Lurah gagal. Yang ini dipikir Pak Lurah aja mantuk-mantuk tok. Loh ngono, loh siapapun itu loh sama. Saya yakin Pak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek ini orang tuanya adalah orang-orang sukses, orang-orang hebat. Buktinya bisa mendidik, mengantarkan putra-putranya menjadi camat dan ramil Kapolsek. Sorry, sing hebat itu bapaknya sampean. Sampean hebat apa ndak? Yo lihat nanti putrane sampean. Ngono lho. Nah, Pak Camat kok putrane terima jadi ketua RT. Berarti Pak Camat gagal. Sorry Pak Camat. Yo Pak Ramil ini sukses nek putrane kok iso kolonel minimal. Kan beliau kapten, putrane kolonel, syukur-syukur munggah letkol, syukur-syukur bintang, sukses. Lah bapaknya Dan Ramil kok anaknya hansip, gagal berarti sampean. Podo Pak Kapolsek yang ngono. Pak Kapolsek ki AKP, Ajun Komisaris Polisi. Lah kok putrane kok iso dadi Irjen bintang 2, sukses. Pak Kapolsek sukses ngono. Sik talahku kok iso tekan Pak Yaine. Wis tarungokno bapakne Kapolsek, nah anaknya bakal kokek nah, berarti gagal. Sama ya wes, bapak kula niku sukses hebat, duwe anak model ngene. Lah saya hebat apa ndak? Ya tergantung nanti anak saya seperti apa. Ngono loh. Lah anak saya reputasinya melebihi saya, berarti saya berhasil. Tapi kalau anak saya jauh di bawah saya reputasinya, gagal total saya. Berarti aku Gatot Koco, gagal total kokean cocok. Cangkem. Ngono. Lah iyalah. Loh, mikirno masalah anak itu penting. Anak itu investasi masa depan dunia, masa depan akhirat. Itu loh. Mulane saiki ayo mikir masalah pendidikannya anak, terlebih di zaman model koyok ini iki lek aku ngarani wis mirip zamane Nabi Nuh. Biyen zamane Nabi Nuh banjir, donya kelem, baunder ser. Wis wong sing nakal-nakal, sing elek-elek mati kabeh. Jadi sing ngantuk-ngantuk barang ngono kok resik mati kabeh. Langsung jenggereng wong. Sing urip kari wong sing apik-apik sing gelem melu numpak praune Nabi Nuh. Iku sing selamat. Liyane mati kabeh. Dadi izin Pak Kapolsek, zaman Nabi Nuh biyen wis tau ana pemutihan. Iya sing nakal-nakal sing elek-elek diresiki mati kabeh. Sing urip kari sing apik-apik tok. Untung saiki gak ana pemutihan maneh. Coba ana sak lapangan ki resik. Paling sing urip kari sing nang panggung iki tok. Loh, lek zamane Nabi Nuh iki banjir perkara banyu, sing selamat sing gelem melu numpak perahu. Saiki gak banjir banyu, banjir kenakalan, banjir kemungkaran, banjir kezaliman, banjir kemunafikan, banjir degradasi moral. Sing selamat sapa?
Ya sing gelem melu numpak perahu sapa? Nabi Nuh. Nanti nek geleki perahu saiki iku ya rupa majelis-majelis ilmu, majelis zikir, madrasah-madrasah, pondok-pondok pesantren. Iku perahu saiki. Nah, sampean kudu gelem melu numpak perahu lek kepengin selamat. Ana pengajian melu numpak. Ini ki yo sik gak paham. Mosok nang darat kok numpak perahu. Iku bahasa kinayah sayang. Lho ngene iki sampean nak melu numpak perahu sih. Perahu berupa majelis ilmu. Anak-anaknya ya kudu ditumpakno perahu, mulai TPQ, Madin, syukur-syukur nang pondok pesantren. Tapi ojo sembarang perahu. Perahu ini kudu sing kuat, tangguh, kekar. Dadi engko nek ana gelombang, ana ombak, tetep kuat. Lah nek perahu ini rapuh, kena gelombang iso pecah, kena badai iso berantakan. Wong perahu kuwate iso tenggelam. Wingi nggone salat Bali iku praune kuat ae wis tenggelam apa maneh praune ndak kuat. Paham tak gak sih ngene iki? Yo, milih lembaga-lembaga pendidikan sing tepat, sing kuat, sing apik. Ngono. Terus nahkodae kudu profesional. Aja syukur praune kuat lek nahkodae amatiran ecek-ecek, yo ngguling bahasa Inggrisnya the nublek. Mending praune gak pate kuat tapi nahkodai hebat jeng lakokno lho. Pacu jalur iki praune perahu biasa tapi kena dika iso kena dika ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Paham nggih maksud kula nggih? Nah, mulane ayo mikir pendidikan. Pendidikan iki penting. Mikir pendidikan berarti mikir nasib agama. Mikir pendidikan berarti mikir nasib negara. Mikir pendidikan berarti mikir nasib wong tua. Mikir pendidikan berarti mikir nasib putra. Agama, negara, wong tua, putra. Lho papat lho o. Ngene iki angel gak gampang, makane yo pengen murah ya bojomu iku kon ceramah. Yo gathuk-gathukno iku lho sing angel. Lho, mikir pendidikan iku berarti mikir patang perkara. Mikir nasibe agama, mikir nasibe negara, mikir nasibe wong tua, mikir nasibe putra. Papat iki tak terangno, mari ngono nang wis. Ya aja rewel-rewel omahmu dhisik, kok aku tak nginep nang omahmu. Aku tak ceritani sampai subuh. Pertama, mikir nasibe agama. Sampeyan lak ngerti to, Indonesia iki negara dengan pemeluk agama Islam terbesar di dunia. Dulu ranking 1, kita sekarang disalib Pakistan wes. Dulu Islam di Indonesia itu lebih dari 90%. Saniki tinggal 80 sekian persen. Iku arane tambah atau berkurang? Loh, kalau dari segi jumlah mungkin tambah, tapi dari persentase dan nilai berkurang. Loh, tidak menutup kemungkinan 20 tahun ke depan Islam bisa tinggal 70%, 50%, bahkan 50 tahun ke depan tiba buyute sampean bisa jadi Islam di Indonesia tinggal 20% dan tidak menutup kemungkinan Islam bisa hilang dari bumi Indonesia. Loh, kula mboten meden-medeni mboten, karena kan nggak ada jaminan kalau Islam akan selalu ada di Indonesia. Memang agama Islam itu dijaga oleh Allah sampai kiamat, agama Islam dijogo Gusti Allah, tapi nggak ada jaminan kalau Islam akan selalu eksis dan ada di Indonesia. Mboten enten ayat Quran yang menjamin Islam akan selalu ada di Indonesia. Mboten enten hadis yang menjamin bahwa Islam akan selalu ada di Indonesia.
Soalnya bukti ini wis akeh negara-negara yang dulu mayoritas penduduknya beragama Islam sekarang jadi minoritas, bahkan habis sama sekali Islami. Zaman waro Spanyol kidule tulangan tuh greget Spanyol itu dulu mayoritas penduduknya beragama Islam dan Islam pernah sukses membangun peradaban di sana. Sampai sekarang masih banyak situs-situs peninggalan sejarah Islam, kejayaan Islam di Spanyol. Banyak ulama-ulama besar lahir di Spanyol. Sekarang nggak sampai 3% Islam di Spanyol. Entek. Lho arek-arek pondok lek ngaji kitab Nahwu Alfiyah Ibnu Malik, iku karangane wong Spanyol. Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi. Banyak ulama-ulama besar Islam yang lahir dari sana. Sekarang tinggal kenangan. Rusia, Turkistan, karo sisan ya Turkistan. Wetane Kerembung. Itu kok Kerembung ngetan nek becak 7 tahun setengah. Iya kokopen ngono Lapindo. Wong di jelasno Turkistan no Lapindo jarene. Lih, ini dulu mayoritas penduduknya beragama Islam, saiki tinggal sedikit. Wes kadoan contohnya kono sing tonggoe Indonesia Filipina. Iku biyen mayoritas penduduknya beragama Islam, sampai ibu kota Filipina itu jenenge Arab. Manila itu Amanillah. Gak ngandel ya wis. Saiki lontek Islam nduk ngene Filipina. Lho iki sebabnya apa? Pendidikan. Nduk ngene negara-negara iku gak ono madrasah-madrasah, gak ono majelis-majelis ilmu yen iki gak ono. Dogone Filipina iki gak ono yasinan, tahlilan, manakipan, istighosahan, sholawatan kaya wong ndi iki kecamatan iki Prambon. Ndak ono. Gak percaya, ayo sampean nang Filipina kok. Ngelek majelis-majelis kaya ngene iki gak kira ono. Mulane ngene iki terus sampean lek kepengin Islam tetap eksis di Indonesia, nggih majelis taklim, majelis sholawat, terus yasinan, tahlilan, manakipan, berkatan terus. Lho bukti nih di Filipina gak ada berkat, entek Islamnya. Makanya aku lagi ditakoni kapan Islam habis dari Indonesia, jawabanku sederhana, lek wis gak ada berkat. Mulane lek berkatan terus ya, selama masih ada berkat Islam akan tetap jaya di Indonesia. Hidup berkat, hidup berkat. Lagi pendidikan mana? Lah saiki lapo saya Islam kok iso berkurang. Soalnya kalau sama niku dihadapkan dengan 4 musuh yang harus kita antisipasi. Lil mukmini arba'atu a'dain. Orang mukmin itu dihadapkan dengan 4 musuh. 1. Mukminun yahsuduhu. Wong mukmin dhewe sing iri. 2. Wa munafiqun yabghaduhu. Orang munafik yang membenci. 3. Wa kafirun yuqatiluhu. Orang kafir yang memerangi. 4. Wa syaitonun yudilluhu. Setan yang menyesatkan. Iki lek bayangan sampean, musuh paling berat iku lah setan. Nggih. Padahal mboten. Setan iku musuh paling enteng. Sing paling abot nomor 1. Wong Islam dhewe sing hasud, padha Islami sing iri, iku musuh paling berat. Terbukti banyak perjuangan Islam sing gagal gak perkara setan, gak perkara wong kafir, tapi gara-gara wong Islam dhewe. Tahlil lingkungan iki iso buyar. Iku gak gara-gara setan, gak gara-gara wong kafir, ya gara-gara wong Islam dhewe sing iri. Aku sakjane yo seneng melu tahlilan. Aku gak didadekno pengurus. Ya wong-wong tak kendoni kabeh, buyar saiki tahlilan. Nggih.
madrasah iso buyar iku gak perkara wong kafir, gak perkara setan. Ya perkara mantan pengurus sing wis gak didadekno pengurus maneh. Akhirnya ngerogoti. Halo. Nggih. Leres mboten sing kula omongno? Jamaah nang masjid iku asale akeh. So kari titik yo. Iku gak perkara wong kafir, gak perkara setan. Ya gara-gara wong sing biasanya dikokon ngimami malah gak dikokon ngimami. Akhirnya motong. Biasanya dikai jadwal khutbah terus gak dikai jadwal khutbah. Akhirnya motong. Oh no, cuma wongnya gak teko iki. Wong mutungan ngono iku gak teko. Akeh perjuangan Islam iku gagal. Teko wong Islame dhewe. Ngono lho. Desa iki kate maju iso gak sido maju. Gak gara-gara sapa-sapa, kadang yo perangkate dhewe sing gak cocok ambek Pak Lurah. Programnya Pak Lurah wis apik digerogoti ambek perangkat sing gak genah iku. Tapi ndok kene gak ono, gak kene Amerika kono lho Pak Lurah. Nek perangkate Pak Lurah iki apik kabeh, kompak. Apik kabeh lek nang ngarepe Pak Lurah. Ngono, apik kabeh alhamdulillah. Kene kompak Pak Lurah nggih. Alhamdulillah lek mriki. Wis salah meneng zaman niku meneng. Lho iku kudu diantisipasi kok. Halo. Iku paling abot itu ternyata wong Islam dhewe sing iri, hasud, soalnya penyakit iri angel tambanane. Angel tambanane. Tonggo bangun rumah ngeluh. Tonggo tuku mobil gering. Tonggo tuku tanah mlebu rumah sakit. Tonggo berangkat haji mati. Ini wong hasud ini meloro awake dhewe. Lha wong liya oleh kenikmatan dipikir dilebono ati, kaya loro. Tangga tuku sapi dipikir dilebono ati, bleng, loro atine disundangi sapi. Tangga tuku sepeda motor dipikir dilebono ati, bleng, panas atine wong kecos knalpot. Tangga bangun omah dipikir dilebono ati. Iya loro atine sogroke usuk iki. Paham sampean? Nomor loro. Wis salah sampeanku gak melu urun, gak usah cerewet kok. Arep ngrungokno ae kok. Wa munafiqun yabghaduhu. Musuhe kula sampean niku wong munafik sing benci. Wong ngadepi wong munafik iku repot. Soale lek ndok garepe apik tapi nang burine elek. Wangel ngadepi wong munafik iku. Ning ngarepe kaya bala tapi nang mburi musuhi. Wangel. Mangkane jarene wong tuwa biyen, wong munafik iku kaya welut ndak sirem. Atik welut e kecemplung oli. Wangel cekelane. Oh zaman Kanjeng Nabi sing nyusahno perjuangane Kanjeng Nabi wong munafik. Soalnya wong munafik ku lek nek garepe Kanjeng Nabi ngetokno Islame, tapi nang burine Kanjeng Nabi ngetokno kafire. Susah. Wis muga-muga desa kene iki aman to wong munafik. Aman to wong munafik. Nomor 3. Wong kafir sing merangi, wa kafirun yuqatiluhu. Bapak Ibu para jamaah, wong kafir iku nek merangi wong Islam gak diperangi secara frontal, secara fisik, boten, terutama wong Islam Indonesia. Soalnya wong kafir ngerti wong Islam lek diperangi secara fisik malah dadi, malah ngamuk, gak kena. Wong Islam diperangi secara fisik, disinggung soal agama, langsung ngamuk, nggih napa nggih? Temenan, gak kena wong Islam digarap ngono iku. Sama eling zaman ninja biyen niku. Kiai-kiai diculik. Semangate wong-wong pengen mengamankan kiai, belani kiai, nyelametno kiai, membara. Kabeh dadi banser. Sampai ana mara tuwa sak mantune padha bansere. Zaman semono. Nggawa pentungan diasmai. Mencekam lho waktu itu zaman ninja iku. Menan wong azan subuh wedi kuwatir ana ninja.
Jadi adzan karo nggawa spion. Dia itu komburi ono ninja. Malah semangatnya umat Islam malah membara. Iki lho umpamane nduk nggone Kecamatan Prambon ono peraturan seluruh umat Islam dilarang melaksanakan sholat Jumatan. Wong sak Kecamatan Prambon metu kabeh kok pentungan kurang ajar. Sopo sing ngelarang Jumatan? Ayo grodok, padahal sing metu nggo pentungan kayak balas gak tau Jumatan wong. Lah nek merangi ya apa carane? Lewat budaya. Wis salah wong Islam nek diperangi lewat budaya, lemah-lemah dhewe. Entek-entek dhewe engko akhire. Sing diserang generasi muda dan anak-anak, dijauhkan dari nilai-nilai Islam, dijauhkan dari Al-Qur'an. Anak-anak sampeyan iki lho saiki, lulus SD, lulus MI ngono wis gak gelem ngaji Quran wisan. Nggih napa nggih? Ini budaya untuk menjauhkan generasi muda Islam dari nilai-nilai Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sekali lagi, yang diserang generasi muda dan anak-anak. Sing tua dijarno, wong sing tua dilungkas yo. Lho ngono. Mulane aja kaget nek masjid-masjid iku saiki isine yo kari wong sing wis mabu-mabu kuburan ngono iku. Lho sampean meneh sobo nang masjid kok. Isine lah wong remek-remek ngene. Sampeyan sholat subuh nang masjid jamaah gelek arek enom kangelan sampeyan isine lah wong remek-remek ngene nggih napa mboten dijarno sing tua-tua dilungkas mati ae kok lek sing tua wis do mati generasi muda dan anak-anak lemah Islam gak ada diapa-apakno wis ajur-ajur dhewe wisan mulane hati-hati sampeyan ngapunten nah ini harus kita pikirkan prihatin kalau saiki soboi kadang masjidnya kau wedi isine wong papat sijine watuk sijine mengi sijine kembung sijine loro boyok ngono lampu sak masjid dipeteki kabeh kaya mall iki pasangin 17 ya dicetheki kabeh huwuk-huwuk jero masjid kaya lesus isine wong papat aja nek guyu masjidmu yo ngono. Lho masjidmu lek subuh lek akehan cagake timbang wonge. Kadang sak apem sing ngazan wis ngazan ngoyo sik ditambahi pujian karepe karo ngelek jamaah, ngelek penumpang. Beke ana sing teko melu jamaah. Subhanallah. Allahil azim. Watuk yang mlebu speaker subhanallah wa bihamdihi ka ono sing moro sampai setengah jam dene jeding krungane wong krecek-krecek kesuwen nang lho oleh penumpang bareng diinceng lah kok ora ape melu jamaah wong nyuluk kodhok nguyuh tok. Sampeyan lho biyen sek cilik yo rungono ta betul-betul ditanamkan keislaman yang luar biasa sama orang tua sama guru-guru sama mbah yai mbah nyai diulangi tenan biyen kon ngapalno sifat 20 wujud tidambaqa mukhalafatul lil hawadisi qiyamuhu wahdaniyah qudrah ilmu. Ayo saiki coba anakmu tesen anakmu sing wis SMP sing wis SMA padahal kuwi wajib apal anakmu ora ngira apal tapi nek bukan seteju apal anakmu. Lho nggih piye nak diulangi pujian ngono to Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing Mekah dinten Isnin ulan Maulud taun ing
ingkang ibu asmane Siti Aminah, ingkang rama asmane Sayyid. Ngono kuwi penanaman secara tidak langsung lho nggih, siirane model ngono-ngono kuwi. Nah saiki karo grup Hadrah itu gawe Kanjeng Nabi Muhammad dilahirke ana ing Mekah, tahune tahun. Nah ngono-ngono kuwi apik. Tapi kadang-kadang bocah-bocah kurang asyik kok dikongkon ngono-ngono kuwi. Akhirnya terus digawe-gawe Osen kanggena jejal lawatan kok ana sing buka titik. Wong biyen nek nggih kalimat iku penuh hikmah. Nggih kalimat tembang iku penuh hikmah. Diriyadhoi mulane awet sampai tekan saiki lir-lir, sluku-sluku, turi-turi. Mergo diriyadhoi saiki gawe tembang viral, gak sampai setahun lenyap. Lenyap wong tembange mek trimo iwak bandeng. Iwak bandeng ana iwak wes. Lah aku tahu ditakoni lir-lir tak terangno iki filosofine ngene. Aku ditakoni lha iki sing iwak bandeng ana iwak sepat artine apa, tak jawab nama-nama ikan. Apa maneh repek kae lontong tahu ana lontong, itulah departemen perbadokan. Ya Allah, Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan ku mbiyen sik cilik mesti tukone turutan ngaji terus Quran, kok nek wis khatam dislameti Syekhul Qadiran ngaronan. Nggih napa mboten? Saiki wis gak pate usum ngono iku. Zaman ku biyen lek ning omah iku sering ibuke bapake ayo ngajine diunekno, ayo disimak ngono. Saya kira kober wong tuwa ngono iku. Wes budaya. Terus nomor 4 wa syaitonun yudilluhu, setan yang menyesatkan. Bayangan sampean setan ini musuh paling berat, padahal mboten. Setan ini musuh paling enteng. Malah nggak semua setan itu jelek, ada loh setan yang baik. Loh ada setan yang tidak menyesatkan, justru malah mengingatkan. Orang yang tadinya lupa sama Allah jadi ingat Allah. Itu gara-gara setan yang baik. Contohnya mak lampir nih pelet gerandong memeti wi uangnya gak tahu zikir, begitu kita memeti auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum, langsung eling Gusti Allah langsung zikir. Padahal biasanya tukang ngonekno wong, tukang ngilokno wong, tukang meso, tukang ngomeli bojone wonten apa mboten? Ono wonge klambine ireng kok. Mulai kon ngomeli bojone juara. Ana wong lunggone sembojong. Begitu ketok setan-setan model ngono ku kan langsung nyebut, langsung zikir. Setan apik tidak menyesatkan malah mengingatkan. Loh, setan itu gampang sampean pengen gak digodho setan gampang. Wacana ayat kursi nete nek melayu setan. Iki pengakuane setan dhewe kobong. Oh sampean nek ana omong ngedi setan sampean wacana ayat kursi kate gak lapo-lapo, dudu setan bandemen watu wae. Golek setan temen mesti melayu.
Ati gak mlayu berarti dudu setan. Ayate gak usah waca. Kursine ae angkaten junjungan bandemno setane. Saiki nomor loro. Mikir pendidikan berarti mikir nasibin negara. Bapak Ibu, adik-adik jamaah, ternyata kalau sampean iki wajib cinta tanah air, cinta negara itu wajib. Wajib. Uang gak cinta negara itu dosa. Dan perlu diingat, negara kita bukan Amerika. Negara kita bukan Inggris, bukan Prancis, bukan Jerman, tapi negara kita adalah Indonesia. Berarti bagi kita bangsa Indonesia, mencintai Indonesia hukumnya wajib. Iki asline tugasnya Kapolsek ambek Dan Ramil asline. Mulane ngene iki ya Dan Ramil Kapolsek kudu ngerti. Kan dibantu karo para kiai, para ustad iko. Maksudnya ini asline untuk memberikan pemahaman kepada masyarakat, bela tanah air, cinta tanah air, patriotisme. Ini kan tugasnya wong loro iku asline. Nah dibantu ngene-ngene iki ya kudu ngerti. Loh kita juga harus ngerti, sampean gawe acara pengajian ngene iki iso enak, aman, nyaman, dibantu polisi. Coba nek situasine gak aman, iso tak sampean gawe majelis koyo ngene iki, iso gawe acara ngene iki? Ya ndak iso, kate ibadah ndak iso tenang. Wong bedil dar-dor mesiu. Arek-arek ngaji sekolah ya gak iso tenang. Diluk-diluk bom. Enggak iso nggak acara ngene iki. Mulane disyukuri sampean Indonesia aman. Wis aja atik digawe resek ta. Bayangno apa sampean tepak ngene iki marono bom ya apa. Dor. Ya bom yo ngagetno ngono iku. Mosok bom crut. Ya bome bojomu. Ayo coba. Nah, kayak saya juga seringkali ceramah kemana-mana ngaji ya dikawal polisi. Matur suwun Pak Kapolsek, sehingga gak telat tepat waktu, gak macet, dikawal. Jadi insya Allah sok meneh kiai-kiai mlebu swarga iku sing ngawal, sing ngeterno ya polisi-polisi. Tepuk tangan untuk polisi-polisi kita. Nah, tapi yang ngeterno tok terus metu maneh. Ya maksudnya metu maneh iku gelek kiai meneh kate diterus maneh ngono lho Dan. Ngono sampai mari wis mek ngono ngeterno tok. Ya Allah. Nah, mencintai negara ini hukumnya wajib. Wajib karena negara ini tempat kita berancek-ancek. Apa ancek-ancek bahasa Indonesia? Ya berancek-ancek. Di bumi ini, di tanah ini, negara ini kita menghirup udara. Kita makan, kita minum, kita beribadah, kita meletakkan kening kita untuk bersujud. Dan insya Allah kelak di bumi ini pula jasad kita akan disemayamkan, jasad kita akan dikubur. Oh no. Nah saiki maju mundure negara itu sangat ditentukan oleh pendidikan. Pendidikan anak bangsa. Halo. Nah, siapa yang akan memikirkan Indonesia kalau bukan kita? Yang kita persiapkan ya generasi muda dan anak-anak, kayak yang dicanangkan pemerintah Indonesia Emas 2045 harus betul-betul kita dukung, kita persiapkan mulai sekarang. Allahumma sholli ala Muhammad. Indonesia ini bukan negara main-main loh, negara besar, ribuan pulau, kekayaan alamnya tiada dua di dunia ini. Paling kaya dengan sumber daya alam itu Indonesia. Semua yang ada di dunia Indonesia punya. Kurang apa? Kata siapa? Minyak paling banyak Timur Tengah. Salah. Indonesia ini banyak kandungan minyaknya.
belum diketemukan. Ngono lho. Lah ironinya malah yang ngolah bangsa asing, kita cuma kecipratan titik-titik ngono iku. Lah ini ya karena pendidikan meneh, sumber daya manusianya kita yang masih lemah. Ngono lho. Lah semua tambang kita punya. Mulai nikel, tembaga, perak, perunggu, emas, lengkap. Apa sing ono nang donya Indonesia duwe. Onta, binatang padang pasir Indonesia duwe. Gak percaya berangkat nang kebun binatang. Kanguru, binatang Australia Indonesia duwe. Ya wong Arab bangga jere ada tanaman di Arab yang disebut dalam Al-Quran. Apa itu? Watini wa zaitun, demi buah tin dan buah zaitun. Nah Indonesia lebih lengkap, gak terima watini wa zaitun wal juweti wal cipluani wal katesi wal jerui wal blimbingi wasawoi. Lengkap Indonesia. Zamrud Katulistiwa, cuwilane swarga lho, ono sing ngarani Indonesia ki ngono. Nah tapi sampai sekarang perekonomian kita juga masih berat. Nah, ini kelemahannya juga di pendidikan. Kudu dipikirno, mulane mikir pendidikan yo mikir nasib negara. Saiki sing paling penting. Mikir pendidikan berarti mikir nasib wong tua. Nah kita sebagai orang tua mikir pendidikannya anak ini, maksudnya Bapak Ibu, kita punya anak ini tambah bahagia apa tambah menderita? Kita punya anak ini tambah pahala apa tambah dosa? Kita punya anak-anak kita ini nanti mengantarkan kita ke surga apa menjerumuskan ke neraka? Kita punya anak ini membuat kita tambah mulia apa jadi hina? Sama dua anak itu bangga tak isin. Bener. Alhamdulillah anak-anak wong Prambon desa Kedung Suko luar biasa. Orang tua rata-rata sudah bangga dengan anaknya. Orang tua merasa bahagia punya anak, orang tua merasa dapat tambahan pahala dengan kehadiran anak, dan anak-anaknya akan mengantarkan orang tuanya ke surga. Seperti itulah anak-anak yang disebut solih-solihah dzurriyyatan thayyibah. Nun sewu kula tangleti sepisan melih tolong dijawab. Jenengan gadah anak niku wirang ta bangga? Anak-anak jenengan dadekno jenengan hina napa mulya? Anak-anak jenengan ku nambahi tenggene jenengan nambah dosa napa nambah pahala? Alhamdulillah, untuk kedua kalinya saya bersyukur. Berarti anak-anak wong Dong Sugo, anak-anak wong Prambon ki wis solih-solihah kabeh. Itu tandanya ketika anak di rumah orang tuanya senang, ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang. Beda dengan anak yang tidak solih-solihah. Ketika anak di rumah orang tuanya susah, ketika anak keluar rumah orang tuanya gelisah. Nah ini anak-anak wong Kedung Sugo, wong Prambon, kelompok yang pertama tadi. Ternyata orang tuanya sudah bangga, merasa dapat tambahan pahala dan yakin anaknya bisa mengantarkan ke surga. Berarti ketika anak di rumah orang tuanya senang karena anak sudah bisa berbakti. Tepat dino Minggu sekolah libur, duwe anak wedok neng omah, ibuke merasa senang. Soalnya isuk ngono iku, ibuke tepak nyapu langsung anake weruh, "Bu, mriki kula mawon sing nyapu, Bu nggih, jenengan istirahat. Kula saiki libur gak sekolah." Anakmu ngono? Terus weruh pakaiane iku pating klimbruk. "Kersane Bu, kersane mangke kula sing nyuci, kula nyuci Bu sekalian kalih nyuci pakaian kula." Anake ngoten nggih? Lah sing ngomong bangga meng lambene sapa?
pagi anak libur nggak sekolah kan wis masak ibu bu jenengan istirahat mawon kula sing masak sampai masakane mateng mari ngono terus ibu menawi ngersakaken dahar niki pun kula siapaken anake terus adus resik mlebu kamar salat duha maca Quran ndongakno bapake karo ibuke anake wong dong suka ngoten nggih pret paling-paling lek anake tepak libur sekolah ning omah ngono kae paling wis ngerti pakaian klimbrak-klimbruk diubah ngono lho pakaiane iku diubah klimbrak-klimbruk mosok aku terus ngubah-ubah pakaianmu rumangsamu aku buruhmu ngono anakmu ngono to lha wis ngerti kotor kaya ngene kok gak disaponi disaponi dolanan HP tak banting HP-mu kok lek mari mangan dikorai gletak-gletakno dikorai lek mari mangan ngono to anakmu lha mau sing ngomong bangga karo anake mau lambene sapa terus yang membuat kamu bangga dengan anakmu apa punya prestasi apa anakmu mikir areke saiki kebanyakan sekarang orang tua itu kalau anaknya di rumah orang tuanya susah ayo sapa sing sering tukaran karo anak gara-gara HP ngacung ya roto ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang karena anak bisa jaga diri anak bisa mengaji jenengan lek anak keluar rumah malam-malam duwe anak wedok bengi-bengi metu teko omah jenengan merasa tenang apa gelisah arek kok metu bengi-bengi ku kate nandi metune karo sapa kok mulene jam engko nang njaba atik lapo kaya aku biyen nikah ibune biyen ngono saiki ibuke gak kodong ireng lah kalau anak solih solihah ketika anak keluar rumah orang tuanya tenang anakku bisa jaga diri anakku ngaji anakku imannya kuat akhlaknya mulia gak mungkin anakku neko-neko mikir bu mulane saya nomor papat iku mikir pendidikan itu ya mikir nasibnya putra kalau sama niku mulane gak oleh duwe anak bodoh ya gak oleh dosa la yalhaqullah ta'ala abidun bidzambin a'zama min jahalati ahli gak ana wong mati nggawa dosa sing luwih gedhe ngungkuli dosane wong mati ninggal anake bodoh-bodoh anak ning donya kok on kabeh wong tuane mati kuwi nggawa dosa sing paling gedhe sepurane sampean rungokno lapo wong tua duwe anak bodoh wong tuane kok dosa iya soalnya anak bodoh uripe lara wong tua duwe anak bodoh padha karo meloro anake nyusahno anake nyengsarakno anake wong bodoh iku uripe lara donya akhirat nelongso masalah pekerjaan yo nelongso masalah ibadah yo nelongso wong bodoh itu gak ono enake wong bodoh iku uripe susah soalnya apa wong bodoh iku gak iso lapo-lapo apa-apa gak iso lha wong kok apa-apa gak iso susah lha nek wong pinter uripe ayem soalnya wong pinter iku apa-apa iso gak ono barang repot gak ono barang angel ayem uripe lek wong bodoh apa-apa gak iso mulane uripe susah lah aku duwe tangga wonge bodoh kok gak ketara lek susah iku mergo saking kulinane wis bendina ngono iku asline susah bu ngapunten nggih ngapunten urusan donya ae urusan donya wong bodoh iku uripe soro
golek penggawean yo kangelan wong bodho iku, golek kerjaan yo repot wong bodho iku. Akhirnya oleh pekerjaan yo ndek-ndekan dadi kongkon-kongkonan, bayarane titik. Gak ono wong bodho kok dadi direktur terus bayarane akeh tundangane gede, gak ono. Cara kerja ya sebagian ndek-ndekan dadi kongkon-kongkonan sepurane. Kula tidak bermaksud untuk maaf-maaf menghina, merendahkan, melecehkan, ndak. Kula kan menjelaskan duduk persoalan yang sebenarnya. Wong iso dadi kapolsek, iso dadi camat, iso dadi danramil, iso dadi lurah, ya mergo duwe ilmu, mergo pinter. Nah, lurah kok bodoh, ya dibujuki ya mbek wargane. Ngono lho. Tonton mbak wong bodoh iku, cara kerja lak kerja kasar-kasar, soro bayarane titik, kapaten di duwe. Wong sing kerjane dukur-dukur iku sampai iso ngeruk duit triliunan iku pinter-pinter. Gak konangan sisan. Makanya jarene Quran, qul hal yastawil ladzina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun. Gak padha wong pinter ambek wong bodoh iku gak padha. Sembarange gak padha. Gayane yo gak padha. Wong pinter gayane pantes. Foto yo pantes, selfie yo pantes. Pantes lek wong bodoh iki karepe kate selfie tapi malah guyokno wong. Saruwono model. Mlakune lho gak padha. Wong pinter ku lek mlaku dikawal. Yo tonton to Pak Camat, Bupati, Menteri, ulama-ulama. Rot-rot, lah iya iku mau ulama-ulama iku. Mlaku dikawal. Jembarang wong pinter mlaku kok dhewean iki jembarang. Lah nek wong bodho, sapa sing gelem ngawal? Yo kluyur. Nek wong pinter yo dikawal terus diunggahno panggung. Ana suguhane. Gelekno longgo sing enak. Lah nek wong bodho, kluyur terus ndoprok ngono. Ngono iku. Kok gak ketepaan dicokot kelabang. Orang-orang. Ayo pikiran sepurane ambune lho gak padha. Wong pinter rata-rata ambune sedep. Wong bodho ki ya tengik lebus penguk dicampur dadi siji. Kok ngenyek. Ngomonge ya gak padha. Gak padha. Wong pinter iku lek ngomong dirungokno wong akeh. Wong bodoh durung ngomong wis dikongkon mingkem. Sekali ngomong ngono niku ngerusak aturan. Mingkem. Lho nggih napa mboten? Tonton nek tepak musyawarah, tepak rapat, wong pinter sing usul. Liyane ya kelekep ngrungokno. Lah nek wong bodoh durung sampai usul sik ngacung tok li angkat tangan. Dibatek tangannya ambek kancane. Lapo nek kon junjung barang tanganmu. Akhirnya dirungokno omonganmu wis mingkem meneng mangan ngono. Kok iso ngenyek lho. Wong bodoh ngangkat batu besar-besar, batu gunung, batu kali. Sedina paling oleh duit 100.000. Lek wong pinter ngangkat batu kecil siji oleh 100 juta. Sing diangkat kan batu ginjal. Wong pinter, ya Allah, wong pinter itu tanda tangan tok, teret pisan tok, miliaran oleh duit. Ayo zaman kau tutup omah neng tanda tangan no, 5 buku neng beki tanda tangan, teret, ya kalau apa-apa, mau sama gak pinter. Halo? Tanda tanganmu payu kayak gelek utangan nih loh, payu nih tanda tanganmu. Lo gini apa betul? Ayo coba, wong pinter. Ya Allah, ngapunten. Ngonekno sempritan tok ae. Prit. Iso oleh duwe kok. Hoi. Wis salah gak padha sembarang kalire gak padha. Ibadahnya ya gak padha. Ibadahnya gak padha.
maca Qur'ane gak padha. Ayatun min ainin khairun wa habbu ilallah min juz'in wahidin minal jahil. Wong pinter maca sak ayat luwih apik timbangane wong bodho maca sak juz. Mbah Yai maca non. Kan sak ayat iki. Wis sampean sak juz, ya apikan Mbah Yai non. Ini Mbah Yai maca non ping 30. Padha karo sampean khatam sak Qur'an. Soalnya apa? Nek wong pinter iku maca Quran angen-angen sak maknane. Lah nek wong bodoh kan angen-angen sak mangane. Bodoh. Lah aku tahu dibantah. Masuk sih wong pinter sak ayate ngalang-alai wong bodoh sak juz. Gak percaya. Aku wingi ulan mulut iki. Keleleng ten pundi-pundi. Ya sak ayat tok iku sing tak gawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sak ayat tok hasilnya masyaallah. Saya lah nek sampean khataman Quran yang langgar pinggir omahmu paling olehmu ote-ote, onde-onde, tempe goreng, rondo royal, timbal tempe. Ayo toh. Lah terus selamanya ibadahnya wong pinter ambek wong bodoh gak bodoh. Mergo wong pinter iki nganggo ilmu, lek wong bodoh gak gawe ilmu. Lah wong ibadah gak gawe ilmu ketolak. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Salate gak kira padha. Sampe nek sering krungu sih, ganjarane salat iku tergantung sambunge ati nang Gusti Allah. Lah isoe ati sambung nang Allah kudu ngerti. Sing diwaca nang jero salat iku artine apa? Lek wong pinter kan ngerti. Mulane sambung nang Allah, wong ngerti artine. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ardi, artine apa? Ngerti? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, artine apa? Ngerti, gampang sambung. Lah nek wong bodoh sing kate disambung ya apa? Wong dene gak ngerti. Padahal ganjarane salat itu tergantung sambungnya hati nang Allah. Ana wong salat mulai pertama niat bareng takbiratul ihram, Allahu akbar, sampai terakhir salam, Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Sambung terus nang Allah, full ganjarane. Sambungnya kok separuh, yo ganjarane 50%. Sambungnya kok seperempat, ganjarane 20%. Lek gak sambung blas, yo pinter gelem salat ngono. Tapi zong gak oleh ganjaran. Ya pinter gelem sholat tapi gak oleh apa-apa. Mulane sepurane wong bodoh iki, wong oon masih nek sholat iki gayahe koyo 70 kiai tiwas puklek gitu. Gak ngerti ya deh. Nek takbir koyo masang jurus Allahu Akbar. Sing kate disambung yo apa wong ndak ngerti artine. Paham sampean? Embuh. Hui. Ya Allah. Bu. Bu. Lah mulane anake ya di ngajekno ya di sekolahno, nggih. Ya, pengetahuan umumnya ya kudu pinter, agamane ya kudu pinter. Terus dibimbing, didampingi, gak cuma pinter tok. Diamalno, dilakoni, terus kudu apik. Kok nek pinter tok gak apik ya bahaya. Diterusno tak gak iki? Saya ana waktu 5 menit. Gak cukup pinter tok, ya kudu apik. Ngono lah saiki supaya aneh apik. Wis aku pesen iki. Aja gampang ngalok wong. Sing gampang ngalokane biasane wong lanang iki lho. Mulane lene wong kakek ngomong diaran lambe lanang. Aja gampang alok wong nakal, aja geting nang wong nakal. Sapa wonge gampang alok nang wong nakal, geting nang wong nakal, merawasno anak putune bakal nakal-nakal. Maaf ya. Ana guru nih senengane ngapunten goblok-goblok nang murid-e. Wah anak ya on. Oke, guru nang senengane ngelok-ngelokno murid-e. Murid dolang angel terus murid-e di apa ngono ku jenenge? Ya ngono iku. Kecuali lek bahasane guyon kaya aku ngene iki lak guyon sih.
Nah sampean tak lokno ngono iku ayu tapi nah sing ngelokno kan sampean dhewe dudu aku. Mau gak pinter yo gak dadi penceramah omonganmu. Halo. Halo. Sampean rungono to sayang? Man ayyara akhahu bidzambin lam yamut hatta ya'mala. Dawuh Kanjeng Nabi ngono. Sapa wonge wani nyacat eleke wong liya, gedhing karo kenakalene wong liya, awas, gak mati-mati sak gurunge nglakoni nakal. Ana wong nyolong kok sampean gedhing, sampean gak mati-mati lek gurung nyolong. Sampean gurung sampe nyolong kedisian mati, anakmu engko sing genteni nyolong. Hati-hati. Ana wong wedok wakal sampean nelok-nelokno sampean gumputing. Sampean gak mati-mati lek gurung nakal. Gurung sampai nakal kedisian mati, anakmu nakal-nakal. Lho berarti gak oleh gedhing nang wong nakal. Gak oleh. Gedhing nang wong nakal niku gak oleh. Lah aku kok tahu krungu hadis man ra'a minkum mungkaron falyughayyirhu biyadihi. Siapa yang melihat ada kemungkaran, rubah dengan kekuatan. Kalau nggak mampu, rubah dengan ucapan nasihat. Kalau nggak mampu, rubah dengan hati. Artinya ingkar di dalam hati itu iman paling lemah. Itu yang dirubah bukan yang dibenci bukan orangnya, kemungkarannya yang dibenci. Paham? Mbok gak nyaut kok. Halo? Nek geding nang nakale oleh, tapi geding nang wong nakal gak oleh. Ngono lho, harus dibedakan. Geding nang nakale kudu, nek geding nang wonge gak oleh, wonge tetep wong. Halo? Ya Allah, gak direken ngono ngajak terus. Benci nang kenakalane gak apa-apa. Tapi nek benci nang wonge gak oleh, wonge tetep wong, tetep diwelasi. Nek iso dirayu supaya dadi apik, diajak supaya dadi apik. Nang kenakalane nek iso dirubah, geding nang nakale oleh. Nek wonge tetep wong. Padha karo ngene lho, Bu, sampeyan iso bedakno, dijawab sing banter. Sampeyan lek nang dhuwit, geding ta seneng? Setelah ngaku, nek sampean niku nek nang dhuwit, geding ta seneng? Nah, sama lek nang telek seneng tak geding? Nah, geding. Saiki misale sampean dikai dhuwit 1 juta ambek bojo sampean, dhuwite ana teleke. Sampeyan lek gak seneng ambek telek. Ngono ku sampean gua teleke tok ta digua sak dhuwit-dhuwite. Nah ya diplire tok. Plire tok. Dhuwit ya dhuwit, telek ya telek. Sampeyan geding nang telek, tapi lek gak geding sak dhuwit-dhuwite. Saman geding nang nakale tapi gak geding sak wong-wonge, paham? Padha karo saman geding nang tumoe lho, kemeriyek nang gone sirah sing gatel sing ya apa geding aku nang tumo. Oleh, tapi aja sampe gedingmu nang tumo iku tembus geding sak ndas-ndase. Wis mbah timbangane ndas akeh tumone ketoken ganti semangka. Oleh zaman geding nang nakale, tapi ojo geding nang wonge. Terakhir ini cerita. Mari ngene aku tak bagi-bagi sarung cap. Asik iki nggo. Ngene, Allahumma sholli ala Muhammad. Nabi niku kathah 124.000 satu riwayat nyebutno. Tapi yang wajib kita kenal, wajib kita ketahui selawe. Yang wajib dieling-eling, bahkan wajib disebut terus loro. Sopo? Siji Kanjeng Nabi Muhammad, loro Nabi Ibrahim. Itu gak cuma kudu dieling-eling, wajib disebut terus. Kapan? Minimal ketika sholat. Mulane ana sholawat disebut Ibrahimiyah. Ya loro iku sing kudu disebut-sebut terus. Gak oleh lali, gak oleh ninggal, kudu disebut terus. Nabi loro niku. Kama nek salat ana selawat, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina. Ta mriki nggih tasik ndamel Ibrahim to? Oh, bene diganti Sulaiman, cek ketularan soge ngono. Engko nang Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Sulaiman wa ala ali sayyidina Sulaiman
kok diganti Sulaiman sih Bu? Cek ketularan sugene ya gak oleh, tetep Ibrahim. Halo, gak cuma wong urip tok sing kudu nyebut-nyebut Nabi Ibrahim, sampai wong wis mati lho sik dikongkon nyebut-nyebut Nabi Ibrahim. Iya ta? Iya, iku tepak ditalkin niku. Sampeyan pun nate ditalkin? Makane kok gak paham. Kedap meleh, sabar. Nih, wong nek ditalkin niku lak dituntun Gusti Allah pangeran kula, Nabi Muhammad Nabi kula, kitab suci Al-Qur'an pedoman kula. Lah ngono sih. Mbuh kok gak nyaut to. Tiang mukmin sak donya sedulur kula engko ana ngene, Nabi Ibrahim persasat bapak kula lho ngono mesti sampean diteni to kapan-kapan sampean habis ditalken engko sampean rungokno engko lak ana ngono ne salat kewajiban kula wong mukmin sak donya sederek kula Nabi Ibrahim bapak kula engko lek gak ana Ibrahime yo mudine sampean elingno. Taman metu dilu Ibrahim durung den nang ndelesep maneh. Lapo kok Nabi Ibrahim sing bapak kula kok gak sisan dipolno Nabi Adam? Ayo, kok Nabi Ibrahim kok gak Nabi Adam? Ngene Bu jawabane. Nabi Ibrahim iku anak turune niku gak ono sing elek blas situ-situ kok. Nabi Ibrahim niku putra-putrane niku apik-apik. Bahkan semua nabi setelah Nabi Ibrahim itu adalah keturunan saking Nabi Ibrahim. Mulane Nabi Ibrahim dijuluki Abul Anbiya, bapake para nabi. Putra-putrane niku sae-sae sedaya. Nah iki kula sampean cek duwe anak sing apik-apik engko ayo niru Nabi Ibrahim ngono lho maksud kula. Kok gak Nabi Adam? Loh, Nabi Adam itu duwe anak nakal. Padahal Nabi Adam itu manusia pertama. Zaman Nabi Adam itu belum ada teknologi canggih. Oh kok anaknya nakal? Kobil kok iso mateni dulure dhewe, mateni Habil. Padahal zaman Nabi Adam gorong ono TV, gorong ono HP, gorong ono pornografi. Anak Nabi Adam sing jenenge Kobil mateni dulure dhewe. Paham sampean? Ya Allah gak nyaut. Paham sampean? Kok gak Nabi Nuh? Ya Nabi Nuh yo duwe anak nakal jenenge Kan'an niku. Anake Nabi Nuh nakal, wayah banjir dikongkon numpak perahu lho gak gelem. Kok dituturi dikongkon numpak perahu tok lho gak gelem. Nawakal anake Nabi Nuh mencatat sejarah hitam. Lah nek putrane Nabi Ibrahim mengukir sejarah dengan tinta emas sampai monumene lo nganti saiki sik ana jenenge Hijir Ismail. Akeh nabi tapi gak monumental kaya Nabi Ibrahim ambek Nabi Ismail. Sampai saiki terus dikenang sejarahnya ana peristiwa korban Nabi Ibrahim karo Nabi Ismail. Ndokone Ka'bah iku ana Hijir Ismail. Lho, muga-muga kabeh iso mrono meneh. Tanganku nyudeng nanti mbok amini. Bener kono kulon. Kono ndi? Lho kok amin sampean? Ya wis muga-muga kabeh iso ziarah Mekah Madinah. Yo ngono. Lah Nabi Ismail iku sik arek lho, sik umur 9 tahun. Diomongi bapake ngene. Ya bunayya inni ara fil manami anni albahuka fandur madza tara. Nak bapak ngimpi nak diperintah Gusti Allah kon nyembelih awakmu nak, kon goro awakmu nak. Lho arek umur 9 tahun imane sangat hebat. Jawabnya ngene, qala ya abati fa'al ma tu'maru satajiduni insya'allahu minal aminin.
Pak menawi niku perintah Gusti Allah, monggo panjenengan laksanakaken, kula siap disembelih. Masya Allah, jajal anakmu. Nak, bapak ngimpi nak, diperintah Gusti Allah nyembelih awakmu. Cek enake. Ya padha-padha disembelih ya bapak ae sing wis tuwek. Kok ngrasakno disembelih wong dipondokne balik mulih nek anakmu. Diterno nang pondok lho bapakne durung tutuk omah, anak wis melungker nang jero kamar. Aja ate guyu anakmu yo ngono. Halo? Padha jere sorry. Nah, anakmu peksa gelem gak gelem mondok. Ngono aku biyen soro kok. Ya sambat padha ae. Lulus SD mondok wis. Ngono. Wong wae napa turune ngene mangane ngene rasane kok. Nah aku biyen soro saiki yo balas dendam aku. Cek enake. Aku biyen soro dene kate enak-enakan. Lho, kok niku lek kepengin enak-enakan terus gak iso hebat kok. Ngono gaya aku. Lho iya ya. Kudu tega ya. Dadi anake camate dimanja. Misalnya iki Pak Camat, fasilitas dilengkapi. Ya gak mungkin hebat kok putrane Pak Camat. Pak Camat itu dulu dididik sengsara, Pak Dan Ramil Pak Kapolsek. Cilikane ngarit nang sawah. Tau nyolong tebu bareng iki. Alah eling dan eling-eling. Lho, ngono kok ya nyolong pohong bareng ngono, bengi-bengi dibakar. Dididik seperti itu. Pendidikan realitas, bukan pendidikan fasilitas. Nggak digelontor fasilitas, tapi dididik secara realitas. Makanya arek biyen iku tangguh-tangguh. Makanya kalau sering ngomong, jangan kau persulit hidup anakmu dengan membiasakannya hidup mudah. Membiasakan anak hidup mudah itu sama dengan mempersulit hidup anak itu sendiri. Wah, anak itu kalau biasa dididik dengan maaf-maaf realitas, nanti dewasanya urip soro gak kaget, wis siap wis kulino. Urip enak gak sombong, dia bisa merasakan deritane wong gak duwe. Tapi kalau mulai kecil dididik dengan fasilitas, kalaupun nanti kaya mesti sombong, petita-petiting, melarat gak siap, akhirnya stres. Lha aku nek contoh awakku dhewe, kula dididik realitas karo bapak kula. Lha jujur ae kula biyen karepe biyen yo mau mondok kula. Pengen sekolah aku ya pengen dadi ngene-ngene iki piye. Adik aku oleh beasiswa sampai kuliah wis gak ada bayar. Ngono iku karo bapakku gak oleh. Mbok karo kaya apa wong iku? Udekne gak ada bondo asline, gak ada bandani. Wis beasiswa. Ha oleh. Paksa kon mondok. Kaitane yo gak kerasa no. Wis malah eling aku. Lho nang pondok iku kiriman sangu itu pas malah kayak kurangnya. Sekarang saya baru tahu, oh ternyata ini artinya. Oh no, bolehnya oh ini pas. Saya kayak malah kurang. Sekarang saya baru mengerti, oh ternyata ini pendidikan dari orang tua saya seperti ini. No, saiki, wah aku dikon urip soro biasa, wis kulino ket biyen. Belasan tahun saya di pesantren, turu yo gak ada lemek, gak ada bantal, kanginan biasa, turu kodanan yo tahu. Loh aku saiki Bu dikon turu nang emperan masjid, iso aku wis kulino, 17 tahun aku turu model ngono. Dikon turu nang gone hotel bintang 5, tanek. Yo ngono. Lah aku nang pondok panganan kuwi sambeli kadang cuma uyah ambek lombok tok wis enak ya, ketemu tahu tempe, ketemu iwak asin pesta wisan. Kangkung dong kates pak gak ono sego, gelek runtuhan sukun, gelek runtuhan opo ngono. Kadang yo telo iku krokote mentah-mentah. Pangananku ket biyen ngono. Saiki aku misalnya dolen nang sampean zaman sugih godhong kates, kangkung, wis pangananku ket biyen, sambal terong iwak asin senenganku. Biasa gak kaget aku. Zaman suguhi sate, mbuh.
Ayo coba, anak kalau dibiasakan pendidikan fasilitas, digelontor dengan fasilitas, ket mulai cilik makane serba mewah, gini nganu didik oleh, ayo coba tuono kangkung, wetenge kembung, temen kayak godong kates, mencret, kokon turu nih gue geletak-geletakan, sing linu, sing loro, metet, kok danan non mengiar ngono iku, ono koncoe wahing iso mencelat, kehebat blas. Makanya Pak Lurah, pondokno putrane sampean, cik luwih hebat kok sampean. Lah nek sampean fasilitasi, sampean cukupi sembarang barangnya, gak mungkin bisa lebih hebat daripada sampean. Ngelingno ae Pak Lurah aku. Sampeyan yo kudu siap nak dididik ngono iku karo ayahe. Ojo kok terus ayo ngono di duwe kok cek pelite nang aku, bukan karena pelit, tapi karena mendidik agar kamu menjadi hebat. Itu orang tua yang bijaksana. Kok sak jaluke anak dituruti, titenono arek ngono ku nek wis gede gak mungkin dadi arek sing hebat, gak mungkin. Wah akeh contone, wis gak usah dikai contoh sak pirang-pirang. Lah terus ya opo sih aja gak oleh wis lho karepe ya opo sih karepe. Aku iki lho contone arek telu sampean wong telu iki sampai arek telu iki Pak Dan Ramil Pak Kapolsek biyen sering dikongkon ngangsu ambek ibune, kongkon ngangsu temenan yo ngrewangi bapakne nang sawah kerja dididik cara ayam ngono, ayam kampung biasa tarung jebret gubrak getih biasa nih ayam kampung biasa tabrak sepeda kejet sepeda liwat iki tangi cerekal diuber sepeda iki ayam kampung. Coba nih ayam horen, ayam broiler loh ikut neng kandang diproteksi, imunisasi, diisolasi, makan minum tinggal konsumsi, anjane lemu-lemu gede-gede resik-resik lek nduk jero kandang. Coba ono angin kandangnya morat marit iko ayamnya kari delongap melaku tubruan sak kancane guling. Mulanya pendidikan anak itu pendidikan ayam kampung, ojo pendidikan ayam broiler. Anak motor titik nak pulang nak, kamu nggak boleh keluar, kamu nggak boleh jauh dari mama. Anak belajar ngoncei pelem yo gak oleh, ngoncei pelem gak oleh. Jangan ya sayang, nanti tanganmu teriris. Ono tarik ngoncei pelem sampai dirijine perutul kabeh. Sampai tuwek anakmu gak iso ngoncei pelem. Wah anak ngoncei salah ya gak oleh. Jangan sayang ya, nanti kebeler. Akhirnya anakmu gak iso ngoncei salah, lek mangan salah dikrokoti. Oh gak eling biyen bapakne kulino penekan modus sampai tutuk ndukur konangan sing duwe. Ayo geloro terus melayu. Iki wonge dadi Dan Ramil iki saiki. Lah nek wit pelem pek wong liya. Ngono kae terus ayo anjlok mlayu. Aku tahu. Padahal wite wis diseru gawe cara nguwake ngono sik dipenek nek arek biyen. Nggih Pak Kapolsek nggih. Halah ngaku ae Dan. Halah iki ya tau nyolong jagung padha ae. Nang sawah biyen iko. Lho ngono lho pendidikan realitas, jangan digelontor dengan fasilitas. Jam 11:30. Aku tak bagi-bagi sarung sih ya apa ya sebentar arek Sidoarjo itu terkenal kori enak-enak. Aku ada beberapa bibit yang kemarin dari Sidoarjo enak-enak kori. Ayo anak-anak sing iso kori munggah ayo arek Sidoarjo iku enak-enak kok saweruku. Ayo sing iso kori munggah.
Wis papat ae aja akeh-akeh. Iki malah jadi seleksi nasional iki kok. Ya, kamu satu sama kamu dua. Mas operator, kalau ada mic wireless mas, oke, atau nggak wireless nggak apa-apa di panggung. Deh, banser ojo kuwabe diunggahno, itu aneh wong sak kampung diunggahno kabeh iki kok. Dah. Berarti iki peraturan iki diseleksi iki. Coba dulu. Halo. Udah cukup dulu. Ya. Wah, lho ngene iki lho. Sing wedok papat, sing lanang mek siji. Ayo coba kamu yang cowok berdiri dulu kamu. Yang cowok. Ayo coba kamu namanya siapa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Kadim. Siapa? Nama saya Kadim. Kaldin. Kadim. Kadin. Dim. Kaya salep jenengmu. Sing lengkap to nak, nama lengkapnya siapa? Kadim Saifullah Utomo. Lho apike ngono kok. Siapa? Kadim Saifullah Utomo. Kadin Saifullah Utomo. Utomo, kaya jenenge bis. Kamu naik panggung mau apa kamu? Salawat. Loh apa kan bilang yang bisa qori. Sholawat apa? Mau sholawat apa? Hah? Nanti dulu, duduk dulu. Wong aku bilang yang qori kok. Ayo kamu. Ayo namanya siapa? Nafisa. Nafisa. Coba nama lengkapnya siapa, Dek? Nafisa Akila Salma. Panggilannya Nafisa Akila Salma. Nggih. Nggih. Kelas berapa sekolahnya? Kelas 3. SD apa MI? MI. MI. Udah pernah ikut lomba? Pernah. Lomba qori? Nggih. Dan pundi lombane? Tang sekolahan Nurul Ulum. Dan sekolah Nurul Ulum. Tingkat apa sayang pas waktu itu lombane? Tingkat kecamatan apa tingkat kabupaten? Kabupaten. Tingkat kabupaten. Kamu dapat juara berapa? Satu harapan. Satu harapan. Gak apa-apa. Sudah satu harapan akan jadi juara satu beneran. Sudah. Coba sebelah. Namanya siapa sayang? Aira. Nama lengkap? Aira Putri. Aira Putri. Rumahnya mana? Jeroboh. Berapa? Sekolahnya kelas berapa Aira? Kelas 4. Kelas 4. Udah pernah ikut lomba? Belum. Kamu bisa qori? Nggak bisa. Terus kamu mau tampil apa? Salawat. Mau tampil sholawat. Sholawat apa nak? Sholawat apa? Apa nak? Loh lali, sudah sini mic-nya dipikir dulu. Kan aku ngomongnya tadi yang bisa qori toh. Nah, ini dua ini yang mau qori yang mana? Dua-duanya. Sini sayang. Nah, coba kamu dulu namanya siapa? Hilya. Nama lengkap? Hilyatus Zakiyah. Sekolahnya kelas berapa? Kelas 3. Yang ngajari qori siapa? Pak Nur Hasan. Pak Nur Hasan. Diajari Pak Nur Hasan sudah dapat berapa? Berapa qori? Berapa surat? 1, 2, 3. Udah pernah ikut lomba? Udah. Ngomong jangan cuma gini. Sudah. Lombanya di mana? Di sekolah. Ya di sekolah, nggak mungkin lombanya di kuburan Hilya. Itu di sekolahan mana Hilya waktu itu lombanya? Di mana lombanya pas itu? Kamu dapat juara berapa? Duet. Hah? Duet sama siapa? Oh sama ini. Coba satunya yang ngomong, coba satunya. Adik, namanya siapa sayang? Delisa. Rumahnya mana? Gedung Suko sini? Ya. Kelas berapa sekolahnya? Kelas 3. Ini Hilya juga Gedung Suko rumahnya? Hah? Delisa, aku nanya Delisa. Hilya ini rumahnya juga Gedung Suko? Iya. Hah?
Iya. Apa? Oh ini anak kembar. Ini saudaranya, bukan? Oh kedong kembar. Dato aku tak nanya ini anak-anaknya biar berani. Silya, Delisa. Waktu itu lombanya di mana Delisa? Pas lomba itu di mana? Dapat juara berapa? Hah? Hah? Duet. Mau baca berdua gitu? Hah? Iya. Mau baca berdua. Udah pernah ikut lomba belum? Pernah? Juara berapa? Ya Allah. Ini yo gak sabar yo gak ngene aku bendino sing tak depi area-area model ngene iki. Ayo ini yang paling kental ini. Dari semuanya ini yang paling kental ini. Kamu mau tampil nggak? Coba. A'udzubillah dulu, a'udzubillah aja. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kamu bismillahnya. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu baca ayatnya. Melorok. Coba kamu tawud dulu. Ayo kamu tawud. Ya. A'udzubillah kamu. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Pokoknya ini ada Sidoarjo aku gak heran. Sidoarjo mulai dulu terkenal keren-keren. Tapi itu anakmu. Bismillah doa ayo. Bismillah ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Aku melu ngempet-ngempetan gitu. Enak bismillah. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala bima faddalallahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Ya cukup. Kamu sekarang sholawatan. Pokoknya yang munggah sekadung munggah yuk kon tampil. Ayo sholawatan. Udah ketemu sholawatnya. Ayo sholawat apa? Ayo. Ayo. Alamat Nak. Alamatnya wis cetha Kedung Sugo. Alamatnya Kedung Sugo, Kecamatan Prambon, Kabupaten Sidoarjo. Pak Lurah niki. Nah kalau sholawatan itu nyanyi, nah alamatnya itu nah nembang. Kalau sholawatan itu Allahumma sholli shollallahu itu. Mas mic-nya satu lagi. Nak Delisa sama siapa? Hilya mau tampil duet bareng skorinya. Ayo jejer sini, hadap sana. Ayo mic-nya satu lagi. Ada enggak? Ya. Ini saya tak cek. Halo. Ya. Yes.
يحملكم الليل إلا قليلا نصفه أو ينقص منه قليلا Sabrina, second lang. Atau lang. Terbin. أنزل عليه ورتل القرآن ترتيلا Boleh, boleh. Kan di. Boleh. Bila aku nang guru kayak. Sabrina. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا Aku ngenteni sing bareng kok orang bareng ngono lho. Ini langsung bareng ini berdua nggih. Belum. Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattahilhu wa qila Bareng belum. Nah, ayo bareng kita anteni. واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا Bareng lagi. Yuk. Ayo terus. وذروني والمهدين قليلا. Nah, udah sadaqallahul azim. Ayo. Sadaqallah. Ayo. Penutup. Oh, sekarang tinggal satu penutup. Ya wes ditutup. Nah. Inna ladaina
tepuk tangan. Ya, sekarang ganti sholawat. Kamu berdiri, ayo. Ayo, sholawatan, langsung sholawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa asri dalimin dikalimin wa ahrijana min baini insani wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Namanya siapa sayang? Namanya? Kadim Saiful. Kadim. Kamu naik ke panggung yang nyuruh siapa? Ibu. Oh, ibumu sing ngongkon berarti. Kenapa kamu kok disuruh sama ibu? Biar apa? Itu sarung cap mangga. Hujannya itu sarung cap mangga. Nah, kamu kok tahu sarung cap mangga? Ini sarungnya dua. Sarungnya dua. Dah. Kadim. Piye ibu lek ngongkon ya apa mau? Munggah oleh. Kamu ya mau disuruh munggah? Mau. Kamu milih sarung apa milih duit? Duit. Ya sini yang mudun. Ya wes. Udah. Salim, dah. Kamu pengen sarung enggak? Hah? Iya. Kamu pengen sarung? Dikasihkan siapa sarungnya? Kakak. Kamu? Ayah. Ayah. Kamu pengen sarung enggak? Mau. Kasihkan siapa? Ayah. Duh. Tak kokon suwit ae cah loro iki. Sarungnya mek loro tok. Tinggalnya. Ini kamu alamatnya. Nah, udah ya itu. Mudah-mudahan sampai alamat. Ini sarungnya tinggal dua nak. Loh gimana ini abang baginya ini ya. Ayo kata-kata dulu yang kata-katanya bagus tak kasih sarung. Ayo si kata-katanya lucu kamu dulu ya. Sarung mangga, sarungnya apaan Za? Gak bahaya tak? Ganti kamu ayo. Sarung mangga, sarungnya apaan Za? Gak pakai sarung mangga, gak bahaya tak? Kamu yang lain jangan sama kata-katanya. Ayo kamu ayo toh cepet. Sarung mangga, sarungnya dipakai. Ayo nak. Ini waktu ini loh. Ya udah berarti kamu nggak usah pakai gitu. Berarti nggak dapat sarung. Ayo. Sarung mangga, sarungnya apaan Za? Ya udah, nih kamu sarungnya satu, kamu sarungnya satu. Ya udah. Nah, wes. Ya wes. Kamu tambah duit 50. Kamu dapat duit 100. Kamu dapat 100. Karena kamu nggak dapat sarung tambah 50. Wes ya wes udah. Saya mohon maaf ini saya melatih anak-anak mentalnya biar kuat tuh, biar anak-anak kedepannya nanti belajarnya lebih giat. Oke, mohon doanya sekali lagi untuk Nakmas Muhammad Dusyafa khususnya, sekaligus mendoakan anak-anak kita semuanya mudah-mudahan sholihin sholihat. Al-Fatihah.